Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kowe kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejepeng paningan. Nek ulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi ulun. Maringaken gamelan loka nanta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing Kahyangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep tutupi. Lah wae tutupi. Endra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Wah, cocok. Panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing Kahyangan. Ning niki napa mboten klentu. Ingkang minggah menika mboten pangling menika rak ponokawan titah nuwun sewu ingkang asor derajatipun namung ponokawan, derajatipun namung titah sewantah. Namung kawula lha kok derajat minggah wonten ing Kahyangan monggo tanpa tangliwara ingkang saderengipun Kakang Rada. Punapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Menika langkung prayogi. Kakang Rada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan. Nggih, adik kula semanggaken. Ponokawan Petruk padha kanthi harja sak pratanira ponokawan. Nun amit pasang Kalimantabi tinebene iki lho dene demawaing tawang-tawang. Nepatno ing tulang manu sipulun kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Ya ponokawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Truk sing nungkoke kowe beskap sapa ya? Bapak ikete bapak aku tak bali nang omah ya Truk. Ngopo? Ngajar Semar lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggane Kahyangan kok disandangi apik kaya ngono kok bedak-bedake Semar aku blas ra tukoke apa-apa men disangoni trening abang. Iki cetha nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngapa? Do ukur seragam kok. Aku ora gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko. Semar iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit. Aku celuk lambi mung nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggepmu ndasku sak gendrong ya. Kok dadak nganggo korden? Wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene muridé sapa? Iki mula mawon tak jak ning repat kepanasan tak asaku somong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik. Manik Maya. Mas Maya. Manik Maya komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki. Dengkel kita iya. Saya kaya ngene kok padake sound system.
Iki Bathara Narada, kami itu aning kayangan. Wo sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe iki tumindak sing ora prayoga ning kayangan, kayangan ki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngono abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing kancam. Malah seneng. Kono kawan Bagong Padharjo sak praptaunira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manikmaya. Ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho, wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti kok bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari. Wis tau ning Banyumas urung. Nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Oh iya, berarti basane dhewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah ngantel ora. Goblok. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun Pukulan Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Tru? Heeh. Pangestulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong Padharjo sak prapta kita. Pangestulipun Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, Pangestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Bagong Padharjo sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu. Pangestunipun Pukulan Bathara Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Ayo ngomong, Pangestulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ngono. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wah. So nek genduran ngundang iki wae terus dengkul kita lah. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok Kaum. Petruk kanthong bolong Padharjo sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk Pangestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padharjo sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasina dudu ning Bathara Indra. Cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen seneng nonton film sampean lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kanthi raja sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru ngomong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Yama Dipati Pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petruk dak tampa. Bagong Padharjo sak praptamu. Wilujeng nering sambikala Pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Nggih.
sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sak pratamu. Majenipun pukulun penyarian wilujeng. Bagong padha raja sak pratamu. Ndarane kula hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wah, asam jenenge penyarian. Oh, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo ndara anu pukulun penyarian. Iya, Bagong. Tak tampa pangestu tanpa ana. Kula pundi? Persisa, persisa. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulun penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku lak gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Men sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko lak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ha ya engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae Truk, le mikir Truk, ora usah ngendeleng pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke taman wisata Karang Kadempel. Niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng mriku enten dodol dawet, angkringan, terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban motor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubungke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate nyuwun priksa kalawan Kakang Narada kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget. Ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane iki lho. Nudeng kok neng rai ra sopan. Lah aku mung nguduhke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi Gong. Bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono. Kowe wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan. Wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung lho? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung lho.
Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Anggrono kira-kira wong elak tak kei dit tuku es teh. Takon nukokke susuke takon mepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu taman menika ketingal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon wayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak lumayan ora apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka Kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sinden e. Siane dan tenan kok. Mula saniki golek Paranggana bapakne kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slendro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sumpah Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing ninggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kalih Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pipulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pipulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Bang? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwale kok. Ora pas kaya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 tahun sakwise pentas. Biar ngecara ngendi wi ora bakal diparingi ngampil nek 7 tahun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge bapak nek Hyang Pipulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyuwun diparilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Nek diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada. Menawi? Kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Adi, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda.
Mila menawi wonten boten repotipun Kakang Semar menika meskipun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karangka Dempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumrap ing Adi Pramesti Bathara Guru ing atasipun Madeka menika kadang tinemu taruna nanging tasih dipun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan Lukananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos Madeka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun mubal-ubal pusakane wujud entut. Wah menika wah bebayane. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan kan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho nggon bokong iki kok kaya linu-linu tak demek nggon bokong ki metu matu pas banget lho langsung raiku biru kowe ora nilai to ora kowe iki jan setan kok kowe iki sedulur ning mungsa kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak dileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari karena aku teknik tak golek duit edian ora pancen aku edan ngaten Kakang nggih nanging ngantos Semar menika mangke murka tapi sinten iki badhe wantun kalian Semar nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah mangke riyen titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadiwatan nanging tetep dados titah sawantah mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng Ubarampe ning Kayiwangan tontonan ing Kayiwangan tentu kemawon kula mboten maringaken. Nuwun sewu lho. Menawi Madeka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tu muli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lukananta bari kaboyong wonten ing Karangka Dempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandhangi kridane wong loro niki? Harataya. Petra niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirakke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Trada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lukananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Trada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mrika sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Trada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalan kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngambil gamelan Lukananta di Kakang Trada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti ki mau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lukananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lukananta kuwi wujute ubarampe ning kasuwargan, ubarampe ning Kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mapunten, Bul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan.
bapakmu wis dibuang ngono jagat tegese bapakmu kuwi dudu Jawata bapakmu kuwi mung titah Swantah oh ngaten yo dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh dipun paringaken apa mboten kono kawan Petro ulun ora mlayogyani ulun ora maringake mboten maringaken ora Petro nggih sampun mboten napa-napa Gong piye iki piye sukses ora di PD saiki apa engko DP PD ora di DP saiki apa engko nek wis siap DP-nen ning wong iki Gamelan Lokananta iki ora diparengake cedhak ning jagat ora itu diboyong ning Karangkadempel Bagong non Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karangkadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ning Karangkadempel Bagong keterangane pokoke intine Gamelan Lokananta ora entuk di gawa ning jagat ngoten iya nek nganti kula lapor bapak ulun ora wedi ulun ingkang bakal tanggung jawab berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula ora wedi Bagong nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil nek nganti sampean mboten biar mengentukaken maringaken Gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya ora ujar ora kaul noyah-nayoh Baskara titi mangsa Bagong mboten ajeng wangsul nadyan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki kula ora wedi pikulan minggir truk kowe biasa iki perkencang warudaya aduh lah cah edan tenan ning ngarepe dewa kok salto nandhake nek aku ban kuning karate nyepelekke ora kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake Gamelan Lokananta digawa ning jagat mongko sing nyilih Bapak Semar ora ngono kuwi pukulun Bagong ulun dewa kita ora basa wis ora peduli tak basanono nek ngargahi mangkele Bagong ora wedi aku yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah Candra Dimuka kulino aku nek dicemplungke jugangan kowe kawah Candra Dimuka Gong Candra Dimuka napa neraka wit tenane tenan kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono ora wedi lho Gong ora edan ora wedi aku kulino cedhak geni gedhe aku kulino ngobong boto ora wedi panas wis ora pempan karo aku yen ngono kita wani karo dewa sing tak wedeni apa mau Bathara Guru memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngampil iki kelange apa ta kelange ana apa ta ora kelong mengko Gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan wutuh sak kecere ora bakal ana sing cicir tabuhe ya wutuh ora bakal tak ganti nggo ngopo aku ya duwe gamelan Lokodrim amo Lokodrim kok tok pamer-pamerke kowe lha piye kempule wae nek dituthuk iso kaya wong getah he piye ora gleleng ning kempul tuthuk iso mubeng gayor kuwi ngenani ndase sing ngempul. Wong gamelan resi dipamerke. Pamampanen lho mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe nang mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi angkat lho, Dik. Bagong sampun ngandos pengatung
menika mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger men diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balana pisan ta? Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayang. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kowe kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten kok Ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejepeng paningan. Nek Ulun mboten mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Ulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep tutupi. Lah wae tutupi. Endra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawai ulun Bathara Indra welo Diandra ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja Mangka Catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dene hafal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampun. Bagong kok dituruti ora. Napa sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Apamu sing tawedeni? Ayo metu ning repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebuake ning kawah Candra Dimuka. Oke dikur aku wedi wong karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe, Tru? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter gawe alasan. Isih tetep nang kene. Ah, cah pinter ya, cah cerdas ya. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagane nang kene, Pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngeleke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah?
jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Diprang Bathara Guru supaya maring aku ngambil. Ya kuwi gamelan karo aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sama-sama tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari kok kuwi. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Kae widodari iki werna-werna. Ha mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Waduh, meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir we mateng menungsan. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun nyampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, lho ta? Ngerti ora? Sampeyan niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki ra. Wong arek teng Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Tokak. Tokak. Tommy joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semono Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak brongkaan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didoke nang kayangan. Kowe leha-leha
Sega dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku dong tutup lek koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal jabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modal. Ompong kabeh. Oh. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwatagok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manekmaya, catur bojo. Nilakanca. Kurang ajar karo dewa kok nguneki sampinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong rawani gawe kisra kayangan. Antene telung kedheping paningal kowe ra meneke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. Mati kok. Hah? Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya kok. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Semuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo Sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono angel. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mengkari mata tok sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cemplungke kawah Candra di muka. Ora usah wedi karo mati lho. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko pitungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku mendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen kan nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo. Ayo saking Glawato. Kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan samsing tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke kayak ana kekuatan Bathara Indra sasik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Kowe. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nah aku nyilireke. Lho. Dewaning geni kok cilirek. Ha mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng ta kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke ya Madipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae ra sakon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo Sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dijabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho. HP iki ning ngesak ning ora iso obah.
nek iso aku kirim SMS karo bapak. Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Iya ya carane iki. Ha wis sak dik pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu terus. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lamun nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yamodipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Ya wis toke dawuh Kakang Bathara. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara. Wah, mati dereng aku ayo gleleng. Ora gleleng. Ora wani gleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke paku jarane. Ora. Ngandel ora. Modar. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales mo. Kapokmu kapan mongko aku bar mangan tongge pirang-pirang. Ora setu. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan nih? Waduh. Dirangket wae ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Keistimewaan aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Bathara Bathara. Kan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage sumbaruk iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki dian Bathara Indra wonten dawuh kula kok ora mbok plothot wetenge ing ngatasé ning Bali Martya Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salah ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke.
Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrabrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama, Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Wong kuwi Heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Ho. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan. Sumbaro petak aci-aci. Wah, basa Korea barang. Apa basa Korea? Petak aci-aci. Iki basa sastra Jawa iki di dalang biyen iki sok muni sumbaro petak aci-aci ngono kae. Petak aci-aci. Ciang bulu cuek-cuek ciang. Ini dian. Bathara Indra wonten paring ajeng. Aja nganti digawe macak. Kowe arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenan iki aku, Tru. Wis ora ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek senengmu. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Lho iki ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambung perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panaka. Iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plumbuk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Iki ketoke kok tetep wuk nek. Tetep murab ya tetep. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning kawah Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Rasa dirungokke lho kok. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetlika. Wah, ketoke ngapusi nek iki. Lah kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setrika? Aduh. Nggonaku ditombak dadaku. Aduh, nggonaku ditombak bola-bali. Ditombak, dudut meneh ditombak. Nganti raja-raja deh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapan, Tru.
Kuwi mbok cangkeme do kon meneng to. Aku iki sukma sing dipolo sing diajar kok kon meneng piye ora. Mati dening aku. Para kan Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Truk. Kowe iki yo ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sing. Aku kan ndolehmu ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modal ora. Mati dening aku. Bareng kobong kok rambutmu mabuk kok pindole mabuk. Ayo sambato bapa ngakoso ibu berti kowe bakal tekaning mati cemplungke kawah. Sik rasa tak cemplungke mo Brama. Petro wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplung kok. Tolong platroke katroku. Kok dadak? Masa nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wes jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk. Mubal genining Candra Dimuka cinemplung ing Kelurahan Petruk lan Kelurahan Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedosan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandina damel suka sangganing para ingkang sami wuninga. Dadya kanugrahan tumraping Kelurahan Petruk miwah Kelurahan Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawuningani Kelurahan Petruk lan Kelurahan Bagong manjing kelenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang Sigra niyup saking dirgantara manjing kawah Candra Dimuka. Wis mateng kok. Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal ki wontengen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Oh, agene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ayo. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kan. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane pong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dalane wong matane dicubles paku sok kae sok. Gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen ae. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya.
Berarti paseksanku medeni ya, Tru. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta, kowe sok nginjeni ya. Sok goroh lambene kethok ilate. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok ya. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencret. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa iki? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wewek lambemu lho. Kok karo geni kok ndele ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ana ta? Gong tak omongi. Pemadam kok pematang? Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapane Bathara Guru, bapane Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ha wis ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD Ngapain, Tru? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet aku tak matur. Oke, wong guru nyambung aku tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya, radong meneng ndak aku adek kualat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampan ana. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandeng. Dadi MC wae, Tru. Nen bermersi. Ana wae lunga ana kok cedhak sing dikethok ilate ke. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng mesti to? Bekti kula Bu Kulun. Iya iya. Wah iya iya. Petro dalem kulo marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun nggih kula sampun ngertos. Wedan ampun wis meneng ulun sak pejagung kelawan jeneng kita nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro kula iya Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak antara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi dewaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Tirbawana Petro sakmenika iya Petro ha nggih nderek mawon ing kantong bolong yen ora apa-apa eling ana satriya Wiratama oh kebat kita tut kuntat kan laku jondro ulun munggah ana ing Ngundaran Tirbawana sawetara bakal ulun paringi kanugrahan kan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta nek ngaten para mulun kula atur nderek monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun nggih.
bajigur bajigur Petro iki ora sadar ya Petro ki hilang ingatan nek nggawa aku dijak karo si sama mau cah SD mau Petro ayo neng kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken lah kok lali nek aku nang kene weh lah penyakit wis iya iki aku nang Kawah Candra di muka mongko ora ana sing mitulungi karo aku Gom yo mangkat kae uteke ra dinggo ya Jan Komeng yo mangkat kowe iso mabur ki mergo apa Truk aku ki ra iso mabur ya nyok ulun piye Petruk Bagong mboten saged mabur ulun lali kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang wis dinehi kekuatan mabur cah goblok kok timblis kok kene modar ora yo nanti Kalasan Ngundarandir bawana melu ya Truk mabura karo mendung lah karena zaman penasaran akhirnya nyebut ke pelayannya Mbak es mego mendung tunggu 5 menit barangnya datang padahal zaman sebelumnya tidak tahu es mego mendung itu apa demikian pula ketika sampean mau nyebut asma Allah nyebut sanjungan-sanjungan kepada Rasulullah walaupun sama tidak ngerti artinya Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Ya Malik Ya Quddus Ya Salam Ya Mu'min Ya Muhaimin sama ndak ngerti artinya tapi karena sampean nyebut dan nyebut maka pasti kebaikan demi kebaikan akan didatangkan Allah untuk sampean Alhamdulillah para jamaah loh, sebutan itu punya kekuatan luar biasa loh. Saya sering contohkan kertas itu ketika nggak ada sebutannya nilainya biasa ya kertas dikai layangan, dikai keloyopan, dikai bungkus bumbu dapur tapi ketika kertas itu didesain khusus kasih sebutan 100.000 rupiah kekuatannya dahsyat wong sing jane orang milih malah gelem nyoblos malah ana wong wedok cerewete masyaallah kadang ngomel ora iso mandeg nek ora keturun begitu ditempleki sak gebok kertas sing ana sebutane mau langsung sepi walaupun ndak ngerti artinya loh sholawatan ya nyebut keagungane Kanjeng Nabi sama nggak ngerti artinya rapopo terus sebut maka pasti sampean akan mendapatkan percikan cipratan dari keagungan dan kemuliaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu itu, yang kedua pendidikan. Ini penting banget karena pendidikan itu menyangkut kualitas manusia. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe bangsa, bahkan mikir nasibe umat Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu, saya sering sampaikan pendidikan itu tentu erat kaitannya dengan ilmu. Maka di dalam hadisnya redaksinya aliman wa muta'alliman. Halo, ya Allah, kata-kata aku mikir pendidikan itu berarti mikir patang perkara. Siji, mikir nasibe agama. Loro, mikir nasibe negara. Telu, mikir nasibe wong tua. Papat, mikir nasibe putra. Agama, negara, wong tua, putra. Lho, nggathok-nggathokke kalimat papat ngene iki angel, ora gampang. Mulane yo
angel mikir. Loh, iya. Yang membedakan manusia dari binatang itu ya pendidikan, ilmu pengetahuan. Ini khusus sasarannya untuk generasi muda dan anak-anak dulu, karena memang yang sengaja diserang itu ya generasi muda dan anak-anak. Yang tua dijarkan. Soalnya sing tua kan sedilongkas oek.